Shalom sedherek-sedherek sedaya ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Saderengipun kita sesarengan nyuraos firman-Ipun Gusti wonten ing renungan dinten punika, sumangga kita ngaturaken puji lan syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, amargi awit saking sih rahmat lan katresnanipun kita sedaya tasih dipun paringi kawilujengan, kasehatan lan wekdal kangge ngabekti sarta nampi sabdanipun Gusti. Monggo kita ndedonga rumiyin. Gusti Yesus ingkang tansah kawula sembah lan tresnani, Gusti ingkang kebak berkah lan kawelasan. Wonten ing wanci menika kawula sowan wonten ing ngarsa panjenengan kanthi asoring manah. Matur nuwun saking sih rahmat lan tuntunan panjenengan, kawula sedaya saged kempal kanthi kawontenan seger kawarasan. Gusti, sakmenika kawula badhe nyariosaken renungan rohani saking sabda firman panjenengan. Kawula nyuwun pangsama saking sedaya kalepatan kawula supados kawula pantes dados lantaraning berkah panjenengan. Mugi panjenengan kersa maringi kawicaksanan sarta nganyaraken lati lan manah kawula lumantar Roh Kudus supados punapa ingkang kawula sampaiaken menika saged dados kekiyatan panglipur lan pepadang kagem para sedherek ingkang mirengaken sabda menika. Sabda panjenengan mugi tansah nuntun kawula sedaya wonten ing margining kaleresan. Wonten ing asma Paduka Gusti Yesus Kristus kawula pasrahaken wekdal menika. Amin. Renungan dinten menika kula paringi judul Wicaksana ing tumindak becik. Kapendhet saking Amsal 3 ayat 17 mekaten, aja nggondheli kabecikan marang wong kang wenang nampani, mangka kowe bisa tumindak mangkono. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus, ayat saking kitab Amsal menika ngelingaken kita bilih nindakaken kasaeyan punika dudu namung pilihan, nanging dados tanggel jawab kita minangka tiyang pitados. Asring kita nggadhahi manah kagem tetulung, nanging kita asring nunda-nunda utawi malah mikir bejang kemawon utawi sanes wekdal kemawon. Gusti Allah nggadhahi rancangan ingkang sampurna nalika panjenenganipun maringi kita kemampuan utawi kasagedan menawi Gusti maringi kita rejeki, wekdal utawi tenaga, sedaya punika boten namung kagem kapentingan kita piyambak, nanging ugi kagem dados berkah kagem sesami ingkang gadhahi kabutuhan. Amsal 3 ayat 17 ngelingaken kita supados kita boten kendhat menahan kasaeyan nalika kita pancen saged nindakaken. Aja nganti sampun gadah kathah barang, nanging wiwita saking punapa ingkang wonten ing asta kita sapunika. Kanthi nulungi tiyang sanes, kita punika sakleresipun nembe nindakaken pakaryanipun Gusti Allah wonten ing donya punika. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti ingkang Maha Asih, matur nuwun kagem berkah lan kamurahan paduka ing gesang kawula. Nyuwun pangapunten menawi asring kula namung mikiraken diri kula piyambak lan kesupen nindakaken kasaeyan dhateng sesami. Paduka paringi kawicaksanan lan manah ingkang loma supados kula saged dados saluran berkah kagem tiyang ingkang nembe mbetahaken pitulungan. Mugi sedaya ingkang kula lampahi saged dados pamuji kagem asma Paduka ingkang asma dalem Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga.
Amin.